warahmatullahi wabarakatuh. Sing ireng mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Terima kasih banget sing wis subscribe, wis support terus, wis nge-like, wis share, pokoke wis nonton, wis komen, mesti perlu dibales sih. Yes. Iya. Besok. Masalah kan gue balesin komen ya. Uli film siji jenenge lho. Ya iya, ke YouTube ada vlog itu aja nih balesin ya. Iya. Oke ya, bye ngesok. Golek tuku kaos aja dodo. Nasi stroci kira bae mbok dewek jodoh. Ya. Ya, nek duitnya gede-gede gede. Santai bae, nyawis ana jujulan ge. Syukur-syukur ana jujul ya. Iya. Orang kerasa ge wis puasa ke berapa ke 10 ya? Ya, ajak lalen, 20 dina maning badan gue. Badan kelambine kudu anyar. Ya wis anyar kok bile jal, tengna. Cair. Ya, besok saya harus ketemuin ya. Langsung bayar lapu ya film ke. Film pacaran di bulan puasa yang apa aja ya. Oke. Okay. Pokoknya film bayar tekan Lampung. Terus iklannya aja ditonton. Aja ditonton. Aja di skip maksudnya lo. Ya, oke. Okay. Yo, di mana-mana tempe enak. Orang apa? Orang enak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo sayang. Halo. Piye kabare? Alhamdulillah apik. Oh, apik. Ya syukur alhamdulillah. Suwi ya dewek kira ketemu ya. Apa puasa ora dina iki? Ya puasa lah. Oh, ya syukur. Uyo suwi ora ketemu. Nyong kangen nggih. Ketemuan yo. Ketemuan. Lho kok puasa ora? Ya puasa lah. Lho puasa dina ngajo ketemuan. Ya ora apa-apa. Nama apa sih? Lah, engko mbok batal. Oh. Oh ya, nek kangen kowe batal ora? Ya ora lah. Kangen masa batal. Oh, ora batal. Asik. Angger kangen kowe batal berarti puasaku batal terus dong. Lah, bisa bae Mas Komkom. Ya iyalah. Aku kan kangen kowe terus. Ya wis yuk, ngabuburit. Ya yuk. Ya wis kowe siap-siap gisit bae. Aku tak nyelang motor nang Batire. Wong aku siap, aku menggomu. Oke, Mas Komkom. Tak tunggu ya. Oke. Ku sadari akhirnya kau ada tuan tempat memohon beraneka pinta tempat berlindung dari segala mara bahaya. Oh Tuhan, mohon dosa dan dosa selama ini aku tak menjalankan perintahmu, tak pedulikan amalmu sebelum priwe, ini malah mandek lho kok tak kaya jadi berundet pernah kok, ratau-tau ini emang tongkrongan mesti anak butuh kok ya anak butuh tak ora nyong arep ngabuburit. Ngabuburit? Apa puasa kowe? Nggih, ngabuburit iki mengana mung sempur kudu mengene. Lah iki nyong biar mung sempur. War mung sempur. Ya ngene. Ya ngene. Ngene. Ngene apa nek? Kuwe motore nggo ngabuburit. Jebule ana butuhe. Bisa ge bro lah. Sedelat tok be isup. Lu nyelam kok kaya gue carane. Ge karo nyong bae yo. Kuna kuat tok ya suwe kaya sing wis suwis. Ih, karo kowe. Wong aku arep lunga karo pacare. Ya gue terus bae kon lunga karo pacarmu. Wong puasa-puasa kok pacaran. Ayem temen. Kadar pacaran be, kan orang ngapa-ngapa. Orang ngapa-ngapa wong pacaran. Ya dadi kepen ngapa-ngapa. Batal kowe. Batal. Dening batal. Jel batale nang ndi? Lho gue sih pacaran. Boncengan kan temempel. Iya ngkorin becake jengat. Gue kan dia lanang wedon kan lanang wedon. Batal gue kok. Ngawur temen sih. Weh, dulu aku ngerti dong, mbok kowe acengan. Acengan. Nyok kan lanang wedon nang ramean, udah nang sepian.
arep nang ramean, arep nang sepian, intine kowe pacaran ora sah. Intine tetep batal. Iya, kowe mesti nang ramean kowe nyrimpil-nyrimpil. Yo ora bae, Bro. Masalah batal ge urusanku. Sing penting nyong motorek, nyowis janjian karo pacarek, engko silakan sore. Ngiyel le. Oh, ya wis ora apa-apa. Tapi nek kowe ngasih mlebu neraka aja sing asing bati rek. Nyah. Isi bensinnya. Ya lah. Dikunci nek. Ramadan tiba. Kok tumai gue? Kok drone-nya bajir apa apa lo? Datak. Halo sayang, aku wis tekan iki. Nang buritan rumahmu, nang dalan setapak. Oh, iya iya iya, oke, entar di jalan ya. Oke sayang. Yang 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 yang, nyuwi sayu urung. Wis sayu banget lah. Lah, deleng si tiang ngene, mandeng ngene, nyuwi sayu urung nggih. Iya, kok wis ayu banget. Nyong rawani mandeng, mbok engko batal nyong. Oh, apa iya Mas? Nek pandeng-pandengan dadi batal? Ya iyalah, mbok mandeng kowe engko dadi metenteng nuku. Sage yo yo, yo makan. Oh, iya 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 Mas. Anaknya siapa kowe ya? Eh, toko moe. Kowe anaknya siapa kowe? Kepripun, Pak? Kula anaknya Suyat, Pak. Oh. Lah, ge sing wadon siapa ge? Dereng boncenge kaya kowe. Oh, niki nggih, Pak. Ih, Mbah, pacarku lho, Mbah. Oh, pacare. Kowe boncenge aja kaya kowe. Kok tiba dome biung e kowe. Oh, anu lagu ibu asa, Mbah. Menora batal. Gimpun Mbah, wis sore, kula aja ngabuburit. Bocah sikit jan. Wara-warane sapa kaya kaya pacaran bulan puasa, jalu jare men dadi ora batal apa. Masya Allah. Iya. Wah, dikit topi kaya nang apa? Lah kaya babak-babak kok ngomel. Utuk kaya bakul kopi nang kota-kota kae lho. Oh. Iya, Bab. Kowe tuku nang ndelo. Ora ki ora ngerti ya. Ora kowe kok topi tenan tuku nang ndi kowe? Ki nang dicor sing ngirik. Kowe ki ora ngerti bocah loro ki model siki ki topi lagi kaya kiye kiye. Apa iya sih? Ora ngerti kamu. Ge. Lho kuwi tekan mana tim klambine pada karone homsul kowe. Oh. Kakang ngerti. Jebule ya. Om sul sing dodok melu-melu kok. Sing iki. Oh, takut dia tuh mengana tapi selepas. Halo, Bro. Aku mau ngabuburit dulu sama pacar. Eh, pitu nang lu bocah kayak gue. Motormu kebes ya. Wis. Anu kelek mambu. Kalau ke mambu, ya ora baik. Ki cara wong pacaran pinter men ora batal. Terus, dia macam bingung kata-katanya. Aduh, aku kan.
Ocengan-ocengan, nyong kan lanang wedo nang ramean, kudu nang sepian. Ora dadi ngene. Ora kowe. Kudune kudu bocah iki gue. Anu motorku gembes ya. Apa anu kelek bliket? Aja apa? Oh, anu kelek bliket, anu kelek mam. Kudune kudu bocah iki gue. Motorku gembes ya. Wis, anu kelek breng. Ana jebreng ya kelek mambu. Ganti anu mari mau breng sing mambu. Mambu, mambu, bobar. Ora merang udeng.